suruh munyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Ya. Pagi ini pemirsa jam 9:30, guys. Ya pengen jenguk Pak Eka rumah ini. Yo. Pak berangkat dulu. Mungkin Mbak Hani ngenteni Pak E, Pak E cek ning sawah pemirsa. Iki tak wiane sik lek sine menawa wong ning sawah jeruk. Kok nek ning sawah jeruk kan tak wike gendang mantuk. Tapi nek ning sawah kene, Pak E ning sawah ndi e? Pak ini sawah di tak be aneh lek Sri lah yo Mas Teng kok gendang mulai biasanya mampir guys si kita hari gak iso jadi kau aja percaya Hani, Hani yang kebenda nganggu dek Raisa. Iya. Gue begini. Sekiranya gatel kurang tok tak iki. Kurang kok ijek jane kurang apa lah? Oh, alah yo. Kaya ndek gabah nek gabah wis lapar. Wer, klambine Pak Ewino tak umbah nggo soklin kok tak rendem sik kok. Wah, lagi dek gatel aku. Katake kurang tok pemirsa. Gurune kan ini mbok buka kena kok mentar-mentar tadi cedhek sih. Ya wis sapa. Pas nek wong. Endah ping kolak ane anter. Pak E marah yuk mau ngomong Mbak, baik. Oke, guys, wes pulang. Dan iki Pak E urung sida nusul soalnya antrine akeh. Timbang antri suwi mending sesuke kesini lagi. Antrine akeh, guys. Mendung tanpa udan. Kok ngono? Wes, yuk, silah. Halo. Wes pemirsa, aku pulang dulu sesok Pak Ene. Yoga sesok aku bar sesok kene. Pokoke karek sesok lah. Wong ki mang aku yoga rencana pemirsa. Lah kok kok telepon Dela. Dela ngomong ini sih jalit telepon ngono. Bar kita ya dia tak telepon mbae yo kan ping telu gak diangkat. Bar kita mbae telepon aku genti. Terus aku tekok mbah sias nyanu kurang. Mbah sias titip gula batu mbok tenang ngono pemirsa aja atuh kok nado ngono terus tak tebas mau pemirsa mungkin gila ibamu kak yo kan enek lah sing prongkolan aku yo roh mak prongkolan ki tapi gak enek ya wis yo berangkat dulu wis iki wis pulang tuh mak ini kono mbek mbah-mbah sepo mbek bocil-bocil mendung hawane pemirsa sekali. Mang pas berangkat ramai penuh brownie. Ki mang pas pulang yo tiga orang saja. Jadi gak ada jaket tidak ada sisi pemirsa. Tiba tuh mamai poin terebo. Guys, menunggu dulu sampai tekan. Sesok Pak Ege. Timbang kesuwen ning kono besok-besok aja gimana kok bombah dan ini cuaca mendukung untuk
tidur. Sekian pemirsa. Yuk kita pulang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Dan lho mendung udan terus mangan duh. Buka duh. Duduk ono lho ya, aja duduk ngono. Gak ketok. Nang. Rontok kayak enak. Gambar wis ndek ini. Jebol lampu, guys. Lho ya sing ndek iki lho ndek bengi anu. Kalin. Lah kan mengo sithik marang. Tangku wis wes. Kepai. Kepai pemirsa. Makin mah. Aja duduk nih. Nek lu. Nah, ala nek tapi kok anu. Dan kalau lu cecela. Iki lo masih led. Sik. Tak no lampune. Peteng. Kene lo Mas mlebu Mas. 10.000. Dik mau Ibu Mas. Iki lo Dik duduk iki lo. Duduk Vin. Sabar. Dah. Nek Dik ini mangan piro elos pemirsa. Nek aku yang geblak. Dik ini lagi mangan loro kalau pemirsa walah bengine kerokan, guys. Sekali. Selerane wong berbeda. Nek orang sebenarnya. Sesuk kaduren. Ndak iso jam 12 iki. Saman kon. Pantes. Rasane anu mangga. Yo ora eh gak masuk. Ini sih TikTok ya apa sih bro? Gedine kok ngene. Tandur kukul wae. Gak iso. Tanahe kene gak iso yo, Dik yo. Nantul guys seruannya Pak Duren Neki kak masih san kak au wuuu ini munyo Pak Duren rasa berdikar mas dah tintek no apa tinggu apa oh cegwak sek kelompok no sek iya cek kosong biasa orde. Ayo. Dio ini. Tunggu sini ya. Gak enak ya, nanti entekno. Oke. Lah saiki ya enak. Aku jane ya gelem pengen aku. Sama. Ayo, ayo. Ngerot. Udah habis, guys. Parki yo. Suara Pak aku. Enak ya? Enak. Rusuk, oh, badan ya, ya. Ya Allah, Kristen. Dan ini terus pemirsa. Hujannya terus jam 12. Tengok ini. Montare, Pak E. Ya Allah. Ya Allah, tanggaku. Ya Allah, nek mangan. Tengok ini. Iya ya rasane. Ya? Manis. Kita kok iya koyo ngono pemirsa delok, guys. Gak tau mangane kowe? Gak tau weh. Kampung kuwi durenan akeh. Kampung ngemapane. Duduk kok ning kuwi. Alah, alah, alah. Lan. Yo dik yo. Wes, kan nanti kayak ning guri. Kayak sini tok. Kuwi kayak guri, Dik. Nggo anu kin gurme kan gak moro masa? Gak roh, gak roh aku kan gue ayah nih gurino tak, buang iya, iya terus gratis tak tukok yeah. No aduh, rasain kek ya rasa, ayo minum ini duitku duitku guys apa? Wes guys, wes jadi kalau mie open tuh bar mangan durian cek tak gawe no mie open buka pinungnya berdua ambil ayam oke okay.
Mie open ki lho, Dik. Di wonge nyah mbek ayah. Ya ya. Kelise oges. Es gone ning dhuwur anu. Lho, ngono ki lho delok dia nu gak terima kasih gak apa. Gawekno ya, Dik. Mangan. Montore tak gak dilebokno. Montore tak gak dilebokne, Pak. Montorem. Jam 12 sudan pemirsa kidul mung wis udan pas aku mulih. Di Mbok e? Mbok. Rene lho nang ngarep. Jadi kemang Pak E lagi apa nusul antri ini bersenam pemirsa. Jadi ini yo, mari kita tak sote ngomong anak buang akeh pun dong. Di sini uangnya jeneng-jenengnya yo pemirsa. Aku dong gak ganti sote. Kan kadang anak sing lemang anak uang jowo yunan. Yang satu uang pon, yang satu uang dulu. Lu. Kemak E jadi. Lah yo aku ini Pak motor gak mbok anu aku. Sirai ngomong lu kene Pak E. Apa? Mak E lo. Pas berarti pipi piye? Duh, iki anyar kok. Banyu nem. Apa? Apa api eh ade? Iki ada ya api. Anyar. Mung babakno banyune aku warne dhewe. Mule menro nek ngene ya. Ha. Aku ade ngajek. Oh, ampun kae. Meneng ngono sak plus. Rondok penak dek mang ijek tak ngomong. Delok, delok sak. Apa? Lah saiki. Ya mendingan. Wis mendingan alhamdulillah dadi iki baik iso picit sarap ya pemirsa ya. Setruk iso, lambung iso. Pegel-pegel iso. Ora picit, terapi. Terapi kok picit, guys. Tapi ndek mang sing ngantri wakih ya, Mak ya. Wong wakih terus sing telepon, guys. Kan aku telepon ping 3 pertamane terus gak diangkat terus baik ganti telepon genten. Ya wis nganu lipah iki jajal di telepon ku nek nganu ndang ape rene wonge ngono pemirsa. Dile ape nusul gak go sido wonge. Tok mana neng kono mengaring malah penak. Turun neng kono. Neng kamar itu dibuka sing kono. Tapi kan gak untuk tamu. Tak. Untuk tamu yo kena. Memang sing nenek kamarin bae kan lulu. Gak untuk tamu. Dodo neng ngarepan kulo. Mari kan ditinggal neng Bogor. Untuk tamu ku nek nginep bengi gitu, nek awan orang. Tapi wonge nek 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 telepon ape nyelpon ki emoh saiki. Ayo biasa kulo wis apik koyo anake. Mbae sepuh mang lho, sing bar aku, guys. Wong Jepon. Sing kulo gak Jepon. Cerme enak, Jepon yo enak mang sing loro mang lho, ambek canom-nom, heeh. Sing cerme kuwi mang anu dhisik tekenan kok Mbah Marni. Mbah Marni kae. Heeh, Mbah Marni kae yo tekenan. Tapi saiki wis gak tekenan, guys. Arek bilah iki sesuk. Heeh. Wong nek enteni digampang ki ya suwi terus. Ya lanjut aja terus iki terus enak wis ya. Iya lah halungku digampang gen suwi dhewe ngono ya. Wong-wong ya wis roh dolane mosok Pak. Ngono obah bareng-bareng lek bareng-bareng kon tantanan dadi suwi. Nek emang cara bareng kok sore jam 4 iki. Jelas. Wong banyak jalan kok sore. Ya bener nek kok nek hari prayi apa budal nek pengen terapi. Wong kok tepak engko dirine. Oga wong nek mang nek randang budal tok mana kebisian wong ya mang. Kok sore muli. Untung kok mang anu pemirsa tekan kono ki apa jenenge guys nomor 1. Urung enek wong bar kuwi terus lagi linggih sediluk wis gregedeg wong 4. Terus neh teko neh ya Allah. Dua terus neh teko neh dua. Terus aku ape bar kuwi. Mbak Sung jenenge mang. Jo. Mbak Sung Jo dhisik sing bareng pake ya ya rono mbek anake. Wis pemirsa ki mang dadi keseruane ya. Malah anu genti micitno mae, pake urung, pake besok. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Share penyanyi-penyanyi di bawah iklan. Skip terus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah.